peloncingannya ya. Ora gumun. Aming krungu kabare tok ora gumun. Pokok keber lah nek esok. Kowe nyimpi anak sekolah. Ora lah. Ya supaya waya iso ya ngono. Nek bengi ra iso. Siapa? Kok aku terus? Kowe. Juk terus apa tunggale? Mas Gareng saiki. Ya. Parine sinawung lek jaring kalih jos. Tatine ngono. parine parine lemu lemu Ayo. katon Rupamu lho nanggon kono. mlebu TV aku asem do dimatke tenan aku Olah lho nanggon TV iki kok kaya munyuk ta. Kae lho nek nggon TV lho nek. Kowe iki ngomong ngarani Gareng kaya munyuk ya kebangetan. Nek ngene, lah napa kaya apa? Utus jangan tergiling ngono kok. Ojo ngeci trenggiling ngisor desa kene iki trenggiling pojok kono ae. Iki tergiling. Kono ana lagune. Piye? Ana lagune eling-eling wong trenggiling mangan beling ngono ae. Ngarang. Kowe kuwi. Eling-eling wong trenggiling mangan beling. Terus ki sih. Iya. Marine Katon subur katon subur nyenengke Kok malah. lah kae tiru kae Persis wis. yen cedhak tansah mulang Ngarang. kalis ing sambikala Rupamu. lho kok gedhe rupamu iki cocok nek dadi wiraswara iki weung Kula daftar nggih, Pak. kula Pangancane. daftar nggih Pak Mas Miki ampun gedhen, Mas. putra putri Indonesia sejati Ning nganu lho, anu apa sindene Bu Chandra Lekitra ini ya lho ya suarane gede. Ono kancane. waduh jan ngebas kalurane ya ana kok. sapa Mbah Patok Lek patok. Wah, iya anggeres nyomas kuning Rupane. Colenot, kuyup rukun bangun bangsa. Ayo. Karep mureng. Ayo dilanjutke Mbak Wati nggih. Nggih. Kalis ing sambe kala. Nah, ya. Iku Panyu. panyu Wah, jantane apik. Wit cihing Gusti. Wicing Gusti kawula Kanca. kanca tani yakti Saka guru. saka guru negeri Nah, wong telu ukur. Ji, ro, lu. Uga ben Bareng. Uga iki mandek ora uga ben piye? Uga ben ora piye? ono. Uga mandek.
Uga Dicocoke ngono lho. piye? Lambemu jeblesno kono Ya kae. ya piye? Uga ki mandek. Oh, Uga. Uga. Koma. Nadane iki lho. piye? Manut gendere kae lho. Lah aku wis manut gender ngono. Suaramu coba. Uga. Lah. Uga. Uga. Tunggahke. Uga. Uga. Oh, tak Eh. selentik lho suwe-suwe. Milih. Ilate ceneng. Yo. Selentik sing isor. Uga. Uga. Nah. Nah, iki semene ya. Uga. Uga. Sing kae jajal kae. Nah, iki, Ayo. yo ngebas. Uga. Ah, iki mah ciloko. Jare kon meneh iki. cilik. Iki mah ciloko angger iki Pak nganti dilarani mesti unine beda karo Ya iya. Yung ngono. Jare mau gede salah. Waduh. Wah. Masa niku bapak saking Pakistan tebe-tebe. Masa rawuh mriki lho Pak. Kuwi kadem. Jen masa. Wonten langsung saking Pakistan mriku nonton wonten mriki Pak. Wong jagat kok golek-golek lho. Oh nggih nggih nggih. Nggih. Assalamualaikum. Kaifa haluk bi khair alhamdulillah. Ahlan wa sahlan. Kopil tu. Kopil tu nikah. Sesuk dilit neh lho kowe. Uga ayo. Uga. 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 Nah. Untukmu kuwi. Ora bener. Sing sayu sing rukun. Ayo, sing bener. Ji ro lu. Uga. Benteng. Iki ben rame digarap ora nganggo langgam. Nganggo apa? Langsung digarap jaipong lho. Dang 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 tok dung dang tok gundong dang tok dung dang tok gundong Trenggiling mangan beling. Buka sini. Buka sini. Sini buka. Sarimin pergi ke pasar. Yo kowe. Mlaku. Ketek meneh. Ketek. Ya. Siap, ayo. Dimulai. Yo, dados. Seko iki terus tung dentelak. Kowe ganggu aku wis semangat gari metu malah. Wah, kagol ya kowe. Kagol mesti. Kowe aja ngegol-goli toreng, gareng. Berarti yo ora iso metu. Lah tunggal dene. Pak aku rasa nembang wae, Pak. Nembak. Lah aku diganggu terus. Wetapuk. Ndi sing ditapuk, ha?